Sugeng enjang Pak Lurah, kula nuwun sewu badhe nyuwun dal setitik. Sugeng enjang Pak Disa, monggo punten menapa? Niki kegayutan dalam kampung Pak, wonten ing RT 4 dalanipun sampun rusak. Lah, sampun suwi po rusake? Sampun watara 3 bulan Pak, menawi udan kathah lempung lan bolongan. Menawa saged bebayanipun nggih. Nggih, utaminipun kangge bocah-bocah sekolah lan pemontor, Pak. Nggih, niku wigati sampun nate dirembug kalian RT. Sampun, Pak. Warga sampun setuju nek nyuwun bantuan desa. Alhamdulillah, dados warga nyengkuyung. Nggih, malah menawi saged nyumbang tenaga dipun perlu. Oh, oke, bagus. Kula catet lan kula angkat ning musyawarah desa. Leres, Pak. Mugi-mugi saged tenggal dipun tindak. Mugi-mugi anggarane cukup, menawi kurang kodi saged disambung ro program gotong royong. Nggih, punika saya sangat matur nuwun nggih. Sampun nyeluk rembug Pak Disa. Sami-sami Pak Lurah.